Ingkang dimakarsani dening Pemunden Gulung Bapak Didi Bonong Bicil saking Kabupaten Ngantru Kecamatan Ngantru Kabupaten Tulungagung ingkang ngarsa panjenengan sami saged sowan wonten ing Kawaden Ngasinan Ngantru khususipun wonten ing RW 3 ugi RW sekawan. Yang barang dajat kaping sepindah memperingati hari Sumpah Pemuda. Ugi kaping kalihipun anniversary utawi harlah pemuda pemudi dusun Ngasinan khususipun RW 3 ugi RW sekawan. Ugi apa dados panyuwunipun para warga masyarakat wonten ing Kawaden Ngasinan wonten ing mriki tansah kinabulna dening Gusti Ingkang Gakarya Jagat ugi ngaturaken matur sembah nuwun sanget tanpa pepinden bilih menapa sampun kersa animbali kala sak kadang kanca saking Korbatung New Satrio Putra Manggul. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem kaping sepindhah inggih menika pemerintah Desa Bendosari yang sudah mendukung acara wonten ing dalu kalenggahan menika. Ugi para masyarakat wonten ing RW 3 ugi RW sekawan ugi seluruh RT matur sembah nuwun sanget. Ugi donatur yang sudah mensupport acara wonten ing dalu menika matur sembah nuwun sanget. Khususipun para masyarakat wonten ing Kabupaten Ngasinan RW 3 RW sekawan ingkang sampun kersa bantu gelar pragelaran agung wonten ing dalu kalenggahan menika. Bagi matur kata lopen matur sembah nuwun tanpa pepinden kagem jajaran keamanan Raibalanipun Bapak Linmas, Bapak Kapolsek, Bapak Wapor Koramil, ugi Bapak Kapolres, ugi Bapak Kodim, bilih menapa sampun kersa paring izin anggenipun New Satrio Putra Manggoro gelar wonten ing dalu kalenggahan menika. Ugi kabantu dening kadang dulur lanang kula wonten LC Pro. Rita Audio Promosindo Sang Raja Super Jeduk Gelegernya Indonesia. Terima kasih matur sembah nuwun sanget. Oke, ngaturke sugeng ngayahi kajiban kadang dulur pedagang kaki lima mugi-mugi dadanipun laris manis duwite Tanjung Kimpul ugi berkah barokah wonten ing dalu menika amin. Oke matur kata lopen ngaturaken dulur-dulur lanang dulur-dulur channel juragan-juragane keker matur sembah nuwun rawuhipun. Diparingi pasukan apa sepindah nggih menika candrani para kadang putrung kang gambaraken prajurit 1000 negara kang cacahe 6 ganem. Ogi kambigal tindake Sang Prabu Kelana Sewandara nggih menika candraning kewan alas kang sarta galak ingkang dipandhegani dening Eyang Celeng Srenggi ugi Ratu Celeng Srenggi. Kados pundi anggening perkadang putra palipur kita samarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani ngatos paripurnaning adicara New Satrio Putra Manggolo. New Satrio Putra Manggolo nuwun. New Satrio Putra Manggolo. Sakara saking sangger pinaran tomo coba tani papan pagedare Jawi Kijil saking sasana busana. Katon kaliya candraning para kadang putra ingkang sami diterangga kang esti kang rasul busana kang prajuritan. Katon terang gina serambil pinodro cadro kudu semotani papan pagelaran Jawi. Kadya lumaris kadya melintang Panjrino itu ladalah woi yoi yes yoi yes
Satrio Putra Manggolo Ejel saja sasara busana lama masakai papan pagelaran jam lah puniko Candraning Perkadang Putu Kang rasa busana kang prajuritan Mandu Cinandra Kadya Selo berdiri solo kang rangkap belat didi kang rangkap rambut Candraning Yen Cinandra Kadya Daru awas ladala jos yes ladala Jodoh saja sasar besar lama sakai papan pagelaran Jawi. Lapuniku Candraning Perkadang Putra kang sami pinangge. Rasa busana kang prajuritan Mandawa Cinandra Kadya Selo bendidi. Selo kang aran kang belat didi kang aran cemrambut Candraning. Rengginas Inucul Kadya bajul kang kumambang. Iya wah ladalah lo yes ladalah Ojo lali karo seni tarine Akodo kepang iku kang dadi arane Satria Putra Manggala iku asmane ngantru tulung agung iku kang dadi panggone aja lali karo pimpinane Bapak Didi Puno iku kang dadi asmane mula ayu padha diuri-uri mrelestari kabudayan Jawi aja lali karo seni tarine akodo kepang iku kang dadi arane Satria Putra Manggala iku asmane ngantru tulung agung iku kang dadi panggone aja lali karo pimpinane Bapak Didi Puno iku kang dadi asmane mula ayu
padha diuri-uri mrelestari kabudaya Jawi. Satrio Putra Manggolo Ijal saking sasana basara lumampah saking papan pagelaran aku camprane perkatang putu ingkang rasa busana kang prajuritan Pandhawa Cinandra kadya sela mring sela kang aran pambelet ini kang aran Cemrawut Candraning yen Cinandra kadya daru iya lo ao yoi yes ao yoi woi alat-alat Ira Satrio Putra Manggolo Ijel saking sasana basala lumampah saking papan pagelaran agung lha punika Candraning perkatang putu ingkang rasa busana kang prajuritan Pandhawa Cinandra kadya sela mring selengarakan belek iki kang Cemrawut Candraning yen Cinandra kadya gajah kangirangan gadhik yen Cemlorot kadya lintang bimo susuk yoi yes yoi yes bola bola Satrio Putra Manggolo sumodul saking sasana busana saya kalia katindak dening perkatang putu ingkang sami tetraga ngangesti kang rasuk busana kang prajuritan saya kalia katindak dening perkatang putu Komrobo Candraning prajurit sewu negara iya boila dala jos yoi jos kuit boila dala wohoi Basaru Brotaniro Ratu Dimas Celeng Seregi Sumodolo saking alas rupan Pangwasaning kewan alas kang sarpu kelak Pangwasaning alas rupan ingkang samya dikal tidai sang Prabu Kuwala Sewadana Candraning kewan alas kang sarpu kelak
Sang pati sikro anata beris anyawi cikumala tampiak ampiak ku regut lampai Pinarung krapyak watak anggedi ku ngalang sorak nyong kumu oro nuwun ki perkata kaku putra kang priye Ika putri pandirikan istri kata kepatan candra ini perkataan putra kang rasul besar kang perat suritan gambarkan perat surit saya menegur ugi ikang ambikal tidak isang peropo kelona sewan dono sak pernah kewan alas kang sarto galak ikang dipandikani dining patih celeng seregi ugi ratu celeng seregi kata seperti anjani perkataan putra palibur kita samarga ngatarakan sekumpiran putra kata lopen nyutuwa pangestu panjirkan sakit germatan mugio perkataan putra palibur manggir rahayu kali saking sapi golek wasono para tamtama nyusatria putra manggala lumaksana magita-gita ing baris Beya siap siaga Satrio Putra Manggala wayahe 12:1 ayo sinangit meringas moro kang sinati
Satrio Putra Manggung LC Purwito Audio, terima kasih. Ayo kocone berapa
bos. Mericik suaraning banyu umur suaraning angin Pratandha ani bali dari sang-sang pemangadeg kukusing dumakan kemelun wonten ing sanggar papujan kumrubuk swaraning pecut piandeling sang bapa sing gedene sang bujang aren gedene katon gumuruh Pratandha risang sang bapa nimbali dene perkatang putra katasih lenggah botane sasana pagleren jawu marani sang bapa ngadruk bumi kang cacahe kaping 3 Pratandha angundang berikan tayangan dedekan elolo pangaspati gendruwo namung agawe reganging swasana marani sang bapa kang gedruk bumi kang cacahe kaping 3 nyuwun kanugrahaning Gusti kang gawe pepesing kudrat Boki anggen perkatang putra kang paringelipur manggih rahayu kalis saking Sabikala sak gondo sak coro tunggal rasa tunggal gondo kalis saking Sabikala mung wilahing sekaring bawana langgeng sun puji marang kersane Gusti kang gawe pepesing kudrat mugi anggen perkatang putra sami pinanggih rahayu kalis saking Sabikala
Jaleng Sregi Ratu Jaleng Sregi kula suwun sawanipun panjenengan yang bersong lebet wonten ing anak wayang panjenengan yang Jaleng Sregi yang Jaleng Gembel Ratu Jaleng Sregi hadir yang hadir yang yang beling sang pabesing gede ini sabut sang aren gede nimbali para kadang putru ikang pinaramo tening papan Magleran Jawi Tumo ayu nyata pepujan ning ati kaya asmara apa kok awakku dhewe dewa jamata aku walas sono mring babi kapan bakal katekan lan wong ayu Pamakno nirana kodo tanpa prau sasat bisa ditapatri nyedam sari
Sun poci tumeteng pangeran kang lumantar mitra sami kalesa lir ing sami kala dina-dina saking bilahi aja lakno mring apa anunggi kang rungapi kerasa acucu budaya Jawi asli tinggalane Mbah Kakung kang sampun suwarti Nyo Satria Putra Manggala keparingan asma ngantru tulung agung madhepokanipun abadi dipuna ingkang mandhegani para taruna muda ingkang klestarene Nyo Satria Putra Manggala Nyo Satria Putra Manggala kalisa ing sambika